Apa kowe ra kelingan tuane matur sembah nuwun Mbak Eva adalah sanduk Ica bocah gunung.
Nggih, wul. Catatan sak ning ati katan luntur saya marah kali aku kawin dadi karma mergo lerin gobok matur sembah nuwun. Ini Mas Manten, Mbak Nggih. Manten, ayo dipersilakan langsung. Sama tim apa itu IO. namanya? IO dari Madya Wedding. Oke. Dari Madya Wedding, ayo monggo. Mbak Manten Kita mau ikut bisa joget. nyanyi? Bisa nyanyi. Bisa. Keluarga besar Bapak Sujarno dan Ibu Suliem, ayo monggo. Banyuning segara Aliak numpak prau layar Ing dina Minggu
jroning ati bunga susah padha dilahani. Niki mandek riyen bablasne napa ngudang anak? Pak D. Oh ngudang anak bablasane si kucing. Balik tayub malih Mas. Wis pokoke. Sinarengannya belum loh Mbak. Asam urat kolesterol pripun? Aman aman aman. Iki sarunge jagon nyoto Keluarga besar Sewon monggo pinarak mampir. Ngaturaken sugeng rawuh katur keluarga tukang rawuh saking Sewon, paguyuban Sewon. Ingkang saking Tangerang ugi Cipondoh, monggo tertentu kawula suwun lajeng wonten sasana pepanggungan. yen to mendak kok sing alus anak-anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sayangi bisa pinter nyambut gawe berpasangan janji kokoh saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho berpasangan janji kokoh saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho. Ayo yo Rama mikul suket diantul-antul senange banget rapi sekumpul anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke salam hormat Pak Dewi. dadi pegawe tak udangi bocah Monggo. aja Monggo maju nggih. Jenengan nggih monggo. yen dituturi slip supaya sanggep rahayu Aduh sayang, aduh sayang, yen ngetan bali ngulon, udan penake kelon, tak kudane bocah nangis, aja mang pijar nangis, dadi ya bocah sing wasis, yen tumindak kok sing kalis, berpasangan janji kokoh saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah untuk sakinah berkelahi tidak usah musyawarah untuk sakinah berkelahi tidak usah nomor dilak rokok
karo milang-miling tak awetmu tansah eling sing tetep jebul sing babas kelinci ucul mas nek mau bengi wis montang manting kepro atiku tansah kriyangan amarga eling para sumande mutiara teteke lerter kuning aku nangkene rumah saku teko karo milang-miling tak awemu tansah eling sing teko jebul sing kuting kelinci ucul asik bengi kutha saterusing desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani klintiku usul ayo wasik jebul ora ketemu aku klinciku aja beda aku terus kelinang Semarang klinciku wis ana kandang la jebulane krusak-krusu keburu nafsu wekasane utang manting ragat peake aku dhewe sang kebanting wasik Madya laras lho wis waya sore jagone turu manuk kurtane paten kembruyo aku sanane sedulur tani
sing joget karo Mbak Wati. Maju laras iki lho. Jagone turu rame sarane bating kembruso aku senenge sedulur tani ninggal katresnan ulon marane ono ing oceh ono wit-witan pating campuwit seneng atine kata asih nyosai wasik nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Mbak.
Taman Juruk. Taman Juruk, Taman Juruk. Asik masih bersama Madiun Laras. Ayo sing di omah Rene. Taman Juruk, Taman Indah Kuto Solo, dolan mugi, aja suka-suka, nanging aja ngiket janji. Jabualas. Tua
Iki jeng miring. Ayo Nduk Ica. Ayo. Katuran jumeneng. Heeh. Iki pokoknya langsung dibonus sing akeh ya, Bu. Langsung. Ayo, Pak E. Asik. Ayo yo. Caping gunung dudu cah apa? Caping gunung dudu. Ayo, piye Bu? Ulangi nih. Caping gunung dudu payung. Masuk. Masuk ora? Masukin no. Ndang lepe dhewe. Masuk. Syukur bisa nyaur gunung bisa dadi gone padha lara masukin rapopo. Lah serak suarane iki. Sing penting masuk. Masa iya. Apa yang ngono? Caping gunung tutup.
guyu. Aja guyu to. Aja wong marani mek guyu lho gimana mana guyu lho. Iya. Pak Temel, kita sampe ngono dudu payung. Caping gunung dudu payung. Jane iki mah yo diwati ngono kuwi dhisik. Oh ngoten. Lah wong ngerti-ngerti kok kok caping gunung dadi payung. Ayo monggo. Syukur bisa